Jenengan jemene. Kae mbok sing adil sithik apa sing gedhe ro nang tengah. Coba ning kene wae. Lho ngopo? Ya aku lek ndelok piantun telu ngadeg iki kelingan mau liwat ning alun lho. Pripun? Alun Purwokerto nek bakal celengan to. Sapi makan terus kucing. Jadi Mas aku dagangan apa? Berarti saperanaan ngono ya. Sing sapi sing macan sing kucing. sapi, Macan. kucing. Nah, Kucing nih adalah rembes. Jadi Iki kurang afdal lek ora bareng karo Mbak Elisa. Ini kita bisa. Lah Mbak Elisa apa iki? Mbak Elisa iki sing dodol celengan. oh lah kowe pilih kasih kok. Ora kasih aku pilih dewan. Iki permintaan ibu-ibu PKK. Oke Mas. Nggih, kudu dipinakani. Oh nganti ra Lah sing dipinangkani. ngopeni sak kanca. Nganti ra dipinangkani kowe ra dijak rapat karo ibu-ibu PKK. Tenan wis. Jare ini bojomu yo melu PKK. PKK Mas, tapi pun kalau kan metu melih niki. Sebabnya apa kok metu? Metu saulan iku PKK iki nenek ping 30 niku bendina PKK. Lah terus piye iki? Lah Senin ini masa bendina dibekak pakai kayakne aku ya bingung. Ora pakai kakek. Saking kerepe PKK niku. Iya iya. Oleh omongan itu ya. Halo PKK, ibu PKK. Kenapa PKK? Kita tengah ini. Aku ngendi? Ini tengah ini. Aku melek itu. Aku tengah. Ya tengah. Tengah loh. Nah, gini. Coba kan lagi ya. Ya. Mbok kon rada anu ngono lho, sing iso nata diri ngono lho. Baris dulu. Nah, tembangnya apa bos? Pemilih. Pemilih ini ngelingke menusuk kang urip ning alam donya kudu sregep ya budidaya ya apa jenenge iki ibadah mantap mesti kang mben mesti Gusti Subhanahu taala. Buka saka kendang. Buka saka kendang iya Mas bukan. Pemilih. Terus. Sing. Iya, kuwi.
bintang tamu. Ngadeg Jo. Siap. Udah tutut baik.